Ora ono dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen. Tadi garing Semarang isih seger warasan. Oh, ngono. Heeh. Uga ono Pakdhe Marwoto. Ora lali ikon kota Klaten Mbak Apri, Mbak Mimin. Oh, ngono. Akhirnya ketemu ning alun-alun Klaten. Wong panjenengane Mbak Apri, Mbak Mimin iki ya. Tak gawa ning Rembang bola bali hari jadi ya wis tahu Mbak Apri, Mbak Mimin. Ngono iki gendenan awake dhewe. Sembah nuwun para bintang tamu diaturi munggah. Ya siji-siji to ana ana bareng ya piye. Uga ana Mbak Eka barang. Kawitan saka Pak Di Garing Sumarbagyo. Oh iya iya. Diaturi munggah. Monggo Pak Di. Aja ninggal aku trimo bonceng. Wiwit budal cinta pemarangan barang warna lampe apa kota kita. Layani baca nite, laca nite, lamu nite, lamu nite, kau leh kau nite. Layani baca nite. Wilujeng dalu Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Sigit. Malam yang berbahagia mengeti ambal warso Kota Klaten yang ke-215 gelar kelir wayangan. Alhamdulillah niki kula kocape mung pindah gondok. Oh ngaten nggih. Wau dalu kula teng Kecamatan Manuk mriku. Kok Manuk? Oh. Trucuk, Trucuk. Oh, Trucuk. Oke, saat ini ditimbali kalian jeng bupati. Dibedol bu bupati. Oke, alhamdulillah wong jenenge rezeki ini. Rezeki ini wong diberitake mati ini malah kathah ya mas. Oke, oke, oke. Ini ya sapa sing seneng to diberitake mati ini. Oke, pisan bola bali tak kandake pendak wayangan. Aku kudu pertama kali saya tak ucap Bapak Ibu kula tesih gesang. Gareng Semarang tesih gesang. Nggih, yen beritane Gareng Semarang meninggal dunia kecelakaan niki kula klarifikasi kula tasih gesang. Anak kula Angga Salatiga Gareng Salatiga katelahipun ingkang kecelakaan. Nggih, wonten lepat kirangipun wonten kladuking ucapan mugi diagung pangaksananipun kangge anak kula Angga mugi swarga papanipun. Amin, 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 amin. Wong ya wong anak didik iki minangka bapak didik ya kudu njaluke ngapura. Lah iya kaya ngono kuwi pancen penting. Aku iki tenan aku kocape wong dinganu ya bali sik Mas iki mau ngerti dicepaki hotel ora muleh aku. Oh lah. Panjenenganipun Ibu Bupati, Ibu iki tanggung jawab ngerti kanca-kanca seniman anu aja. Teng hotel iki mawon Mas iki tampun cepaki hotel tok iki. Ya mas saya kan bubuk nih ngono. Oh, aku butuh pijet kok. Wes. Hai wong gak iso kok wong iki mbok aja pikirane ngeres to. Mau pijet iki pijet kesel tenan kok. Aku butuh pijet mula mulih sik bojoku sing mijeti. Wong saiki kene kene Semarang iki ora ana ora ana rong jam lho Mas. Oh iya cedak kok ya. Lewat jalan tol iki wis tol. Mas ku dalang-dalang iki saiki do buta huruf kok tulisane TOL kok diwaca tol. Ya tol sing kaprah sing lumrah kuwi jalan tol. Ah wong salah kok dikaprahke. Wong tulisane TOL ya diwaca ya tol. Nah, liwat tol mudun pertelon Karto Besar. Ora eneng Karto Besar, Karto Suro. Eh saiki iki sih besar urung Suro. Oh iya. Pancen omongan karo Dagendang ini orang hati-hati ya. Lunyu ilange. Oh ya sing marahi mundak regane iki lunyune iki kok. Sok ben kerpono kemu nganggo oli reng ben saya mudah terus lunyu banget iki. Ayo wong ngene iki wah nggih matur sembah nuwun nderek ngregengaken swasana HUT Klaten. Nggih. Luar biasa 215 aku ngarani. Heeh. 215 iki sesuai dengan kondisi Ibu Bupati. Ibu aja Sri Mulyani. Nah. Dua iki 2 tahun beliau menjabat sebagai bupati.
Iki meh 2 tahun beliau menjabat. Satu? Satu yang dituju kemajuan Kabupaten Klaten, kemakmuran rakyatnya. Lima itu dengan semua itu dengan dilaksanakan berlandaskan lima sila Pancasila. Titik ane daerah maju ini gampang mas. Apa reng? Ono telung bab. Siji. Dalan alus. Loro. Kahanan padang. Telu. Banyu lancar. Wes kuwi patokane kuwi angger telu iki kecakup berarti daerah itu maju. Mergo Klaten kuwi daerah sing penuh dengan resiko karena Klaten itu kanya tu kabupaten yang terletak di perbatasan Jawa Tengah dan DIY. Gon ki angger perbatasan ki resikone gede kaya Rembang barang lak perbatasan Jawa Tengah Jawa Timur. Nah, itu resikone gede yen maju ya maju tenan. Yang bosok ya bosok tenan. Layak nggon kuwi kok sing maju Gur Tuban, Rembang ora. Lah makane iki Klaten iki mulane kabupaten yang terletak di perbatasan Jawa Tengah dan DIY. L luas tanahnya atau luas wilayahnya 655,56 km persegi. Weh kok ya apal. Maca kok. Oh iya. Adapun bupatinya penjenenganipun Ibu Hajah Sri Mulyani. WT tahun ini menginjak umur ke 215 tahun. Era ini membangun dalam segala bidang. N namun yang didahulukan adalah mempererat persatuan dan kesatuan. Klaten. Weh, wis lunas iki lambene lunyu dek iki. Aku kimbuh aku ngene iki mung kari nyaurutan kok Mas. Wis dibayar lunas ngene iki yo kari wasalam iki kok. Kari ngentasi tetese ngembun. Ya wong nyambut gawe nganti esuk lek ngenteni tetese ngembun to Mas. Oh iya iya. Nggih mboten langkung puji kula dumateng Klaten saya ngrembaka saya mindhak maju. Jamin amin amin amin. Aku ki yo gumun lagi ki lho ning Klaten kok entuk job HUT kok dinepke hotel ya lagi tahun iki ya. Lah biasane? Biasane kler-kler ning pinggir RRI ngono kuwi. RSPD. RSPD ngono kuwi. Biasane iki wah iki dimuktekke tenan kanca seniman. Nggih. Ning ya bola-bali kanca seniman dikeki kasur empuki malah dilar kloso ning isor. Lah kuwi aku kuwi ya kuwi kasur iki dituroni lek kok do turun ya jebul iki remi malah. Ora kene ora ono. Oh ora to? Kae nulis notasi Klaten bersinar. Lah tak tak kira ki remi tiwas aku arep melu. Ning aku mau mambak mak tletuk ning aku terus tak inget-inget bahwasanya apik lho. Klaten keren. Iki sing diarani Purwokanthi. Sekarang Klaten keren. Keren ki tegese keren kan wong menungso keren kan didebek sithik obah dadi Klaten ki lagi menggeliat bergerak maju tidak seperti tahun-tahun yang lalu lebih makmur rakyatnya. Secara bahasa lain keren adalah penuh inovasi. Ora aku sik Pajero ora Innova kok. Malah sponsor malah. Ora oh iya ya. Wah. Pajero gelem kok tak tekoki Pajero. Mah mah. Pajero kok panas jopo jero patok jejer loro kok Mas. Ndak kula iki omah. Ora gelem monggo sing ngerti marai dadi. Nggih nyuwun sewu niki nderek ngregengaken daripada ning omah mung petan karo tanggane ning kene ditimbali diparingi rejeki. Dadi bupati iki ora gampang Mas. Bu iki bukan sembarang orang bisa menjabat. Pak pada dasarnya dicari orang yang ber-IQ, ber-EQ, dan ber-SQ tinggi. Tiada hari tanpa berkarya untuk rakyat dan wilayahnya. Ini figur beliau Bu Sri Mulyani ini pas cocok. Dasari pendampingnya ya Bupati Sepuh. Iya, Bupati Sunarno. Oke, tenan ini ya melanjutkan beliau dulu lah ya senang. Bab kesenian iki beliau ya seneng Pak Narno iki andil dalam mengembangkan budaya ketoprak karo wayang. Biyen malah keporo ulang tahun Indosiar wayangan ono alun-alun sing digelar mapan ono kene kuwi mergo perjuangane Pak Narno ngono. Bener ki sing diarani mulo tak bulan baleni beliau-beliau ini
mengisi kemerdekaan dengan hal-hal yang positif. Betul. Mergo yang merdeka ki mung dianggap merdeka ngono tok ki terus ampang, Mas. Iya. Mergo merki meraihnya dengan cara yang luar biasa beratnya. Saya tekankan lagi bahwa Indonesia merdeka itu dengan cara meraih, bukan merebut. Karena kemerdekaan dulu belum ada yang punya, diraih oleh bangsa Indonesia. Makanya meraihnya dengan perjuangan yang luar biasa. Deki dedikasi para pahlawan dulu, jangankan kok harta benda, nyawa pun diudukan untuk bangsa dan negara ini. Karena itu mari kita isi kemerdekaan ini dengan hal-hal yang positif. Seperti malam hari ini. Betul. Iki positif loh. Iki yo dono driyah, yo dono rasa. Iki dono rasane kanggo sing mirsani bengi iki gawe seneng. Dono driyahe yo ngekeki rezeki kowe aku ngene iki. Iki yo nurano kaya ngene iki lebon sesuk apa? Ngakonono kowe ado-ado kerembang ora ngakoni. Iya aku mau ngakoni kok aku. Lah iya, ngene kok. Iki gamelanmu to iki? Ha iya. Kok dengaran apik meneh. Lho kok biyen yo kaya ngene iki kok ngece. Aku terus curiga iki kok dengaran kok gamelane kok apik men resik. Iki mesti arep mbok tawake iki. Ora. Iki gamelan loro lopo ora bakal tak dol, Reng iki. Oh. Iki leh nyelengku nyeleki siji-siji e. Oh. Sedi-sedi. Oh, sing resik karpete to? Oh, mulane kok ketok padang. Karpete rupane abang, klire anyar yo abang, yogone abang, sindene abang. Mergo abang iki saka tembung abang iki ayo bangun Klaten. Dadi abang iki ayo bangun Klaten. Uso uga iso diartekke aku bangga sebagai warga kota Klaten. Nah, kaya panjenenganmu iki beskap apa iki? Ireng. Iri dengki ora kepareng. Ireng iri dengki ora kepareng. Kok ya ro. Oh dedek kok dedek. Dedek dedek. Lah nek biru. Biru ki lho. Biru ki biswa rukun. Wong urip ning alam donya ki ora dhewe, iso rukun karo tangga teparo sana kadang pawong mitra liya brayan. Bisa rukun. Nah sesuai tema hari jadi guyub rukun nyawiji bangun ati. Nah, kaya kae apa? Kayak lurik. Lurik. Heeh, sing digo Mbak Mimin karo Mbak Apa. Sajake yo duwene gor kuwi. Lurik ki luruso pandanganmu aja sok seneng lirak-lirik. Wong ki anggar seneng lirak-lirik bakale nimbulke iri dengki ning ati. Woh. Iya. No, wis kene njaluk apa, wis werna apa? Aku itu tukang wenter kok. Surjane Pak Dhe Marwoto kembang-kembang. Wah, iya. Aku kok ditanya jaluk apa? Wis surjane Pak Dhe Marwoto kembangan. Wong luwih becik mingkem aja mbanggake awake dhewe. Kembang luwih becik mingkem aja sok mbanggake awake dhewe iki tegese wong sombong. Wong ning donya iki ora kena sombong. Luwih becik yen ana keluwiane awake dhewe kudu mingkem aja dibanggak-banggake. Iya. Blangkone yoga apa? Petik-petik. Heeh. Kuwi wis pirang taun ora diganti karo juraganmu iki. Iki anyar iki. Aku duwe blangkon seragam ngono iki telu persis. Lah sakene oren mudyar kowe saiki. Oren ki dongane marang Kyai Klaten rezekine oren ora leren. Wis sapa meneh wis ayo aku mumpung aku sik tukang wenter lho. Ping sing mok nggo ping celanamu. Lah iki dongane awake dhewe. Apa? Ping piro awake dhewe engko diundang rene meneh? Mosore panjenengan ibu bupati sampun paring dawuh. Apa? Taun ngarep payangan meneh dalange Pak Sigit ning mboten ngangge dagelan gareng ibu bupati ngono. Kowe ngerti? Apa? Bupati iki wis pirsa, rumusane wong arep payangan wis pirsa. Apa? Wong nyebut aku wis Pakde. Dadi wis ngerti aku ki wis dituwake. Wayangan tanpa gareng iki udan deres. Sumben wayangane dipindah ning jero RSPD kono. Lah kuwi berarti angin gede topan lesus teko kabeh gendenge mencelat rocoh udan deres. Oh ya wis. Wis piye apa enake wayangane batal kowe piye? Wis padha ramangane.
kaya ngono kok nesu. Ora nesu piye wong kancane nganggur ra mbok jak kok. Ha iya. Tapi kula seneng kali sampean. Ini satu-satunya. Ora seneng iki kepiye? Yo kowe kok karo aku ora seneng kepiye? Wong aku ki ngewangi golek pangan kowe lho. Ora aku sing ngewangi kowe, Bang. Eh? Oh ya padha. Heeh. Simbiose mutualisme. Nah, saling menguntungkan satu sama lain, jangan merugikan. Menika Bu Bupati Mas Garing Semarang menika luar biasa nggihipun didik putra putrinipun. Menika kagungan putri kalih, alhamdulillah keduanya menjadi dokter semuanya. Fakta ini, tepuk tangan untuk Mas Garing. Putrane dokter sedaya. Ambak mung sak nun sewu Garing ning iso nyekolahke anak dokter kabeh. Ketok ing ngelem aku ning ngenyak ambak mung sak Garing iki. Ping ngenyak aku. Lah isone dadi dokter ki mergo Garing. Lho lah iya. Jangan sampai masyarakat memandang sebelah mata bahwa karir pekerjaan sebagai seniman itu pekerjaan yang disepelekan. Ning nyatane anak ini sudah dadi gak apa iso dadi dokter kabeh. Hebat. Wedok dokter kabeh. Aku ketemu anakmu ning Semarang dek iki. Kan anakku pancen wedok loro kabeh. Anak I Garing. Nggih Om Sigit. Sik nduk tak takoni nduk, kowe iso dadi dokter pinter, kowe jane iki asline pengen apa? Nganu kok Om. Kulo niku pengen dadi dokter niku lho asline pengen ngotopsi bapak. Mending ngono anakku bareng tak takoni. Dik Sigit, dalem Mas Garing. Sampeyan ngerti istilah nganu lah, penyakit utawa rumah sakit wong lara ngono ngerti ra? Mboten. Ha yen ora ngerti belajar sik, carane gampang. Apa? Lara sik kuwi lak ngerti. Ngotopsi apa yang salah? Yang salah wong anake dokter kok bak ngotopsi kuwi nemu jenazah ora genah matine sebab apa terus diperiksa diudel-udel. Lah apa ana anake dokter kok bapake batang iki? Lah mbok menawa. Kok mbok menawa Pak menawa pole menawa kok mbok. Omongane wah. Iso tak kon ngoperasi anakku mawut kowe. Ning aku wis rembugan karo anakmu nduk kowe anake Garing. Nek kira-kira kowe anake seniman, nek ana kanca seniman seniwati sing lara, sinden, yoga, dalang, kuwi mbok ditulungi rasa apa rasa bayar larang-larang. Ora usah mbok omongi. Anakku ki melu aku jiwa sosiale gedhe. Masa? Sedelok engkas tak gaweke poliklinik. Poliklinik yen wis ana ragate wong ki lagi rancangan kok. Ning sing penting sosiale anakmu yang para seniman kudu gedhe. Terus terang Mas iki ora jeneng umuk, mengko iso dibuktekke. Adek poliklinik khusus kanca seniman gratis tanpa bayar 1% pun. Alhamdulillah. Ora usah nganggo BPJS bahkan tak kei bonus. Wih, apik kuwi. Loh, ora apik piye wong bar dicet tok. Tegese apa kuwi sosiale apik. Ha, sosiale apik tak kei bonus, Mas. Lho, bonus tergantung apa kok? Lho, kriterianya semakin berat penyakitnya semakin besar bonusnya. Nek lara watuk, panas pilek ngono. Aku ya enteng-entengan iki sepeda untel wae gen kerep olahraga, gowes. Oh, lah nek kaya apa kuwi kencing manis ngono kuwi. Lho, kuwi mergo risikone tinggi, kendaraan roda loro metik. Metik tanpa gigi. Dan nek lara jantung ngono kuwi bahaya ya. Bahaya ora kena berkendaraan dhewe rodo papat kowe lomo anakmu gelem po piye napa ambulan wegah lah yo kari milih yang kowe lara iki kari milih yang sing berat-berat iki kari rumah sakit po bablas kuburan kowe seneng apa ora yang dikei bonus ngono ora seneng yang ora seneng aja lara bener-bener sakit itu mahal. Jadi jangan suka sakit, jagalah kesehatan. Oh iya. Nek yen kuwi sehat terus, terus anakku entuk duit kok ngendi? Ayo ta. Ya. Nek karo Mas aku bokso apa-apa kok si malakama ya dipangan ora enak dilepeh ya maneman. Ini Reng, ana Pak Dimarwoto, ana Mbak Mimin, Mbak Apri. Rumangsa aku ki mau anu tolak udan ya. Mbak, Pak Dimarwoto. Hei, ayo. Tekone telat kok. Munggahe keri. Jadi. Gedek-gedek. Apa ana cepai hotel kok mlebu kamar mung arep nguyuh tok. Iki. Oh, jian. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Loh, kok wong wangsuli dhewe to, Pak Dhe? Jawabe. Aku kesuwen kok. Kok uluk salam kuwi sunah, jawab salam kuwi wajib arep tak jawab kok wis kok.
aku butuh pahala loro kok. Uluk salam entuk pahala, mangsuli entuk pahala. Lah aku, ayo karepmu urusanmu dhewe kok. Aku ngurus kowe ngopo? Urus anakku dhewe terlantar kok. Kono-kono anake wis dokter ya anake. Anake wis dokter. Heeh. Lho ngene yo ponomu. Pahala kok. Apa? Pahala ki yo didum. Lah wong kowe sing entuk akeh banget wis arep ngedum ambulan barang kuwi. Ora wis sampe to anakmu. Mongko ambulane anyar. Sing nyari bapak nih apik kuwi setuju setuju apik ya Pakde aku kuwi wis lara ati lho kok kae lara meneh ya ha kuwi berarti nek lara ati nek miturut istilah kedokteran kuwi liver artine lara kuwi termasuk penyakit dalam dalam internis kuwi ora ngerti anake dokter ana ngomong per penyakit sik ketok wong pekok ah. Ah mergo aku ya ora tau lara kok. Ayo untuk njajal nggo pengalaman ora apa-apa. Resikone mek mati urung tau mati to nggo percobaan. Anger lho pengalaman mati. Eh bener ora iki. Mati kok percobaan iki sik to. Ya yen ora berhasil mulai ya yen berhasil bablas lho. Ayo berarti malah sukses lho kuwi kowe. Bener. Ah sukses ning kono arep ngopo? Wong iki mung ngantri mati. Rungokne kuwi. Iki wis loro lho. Eh wis telu. Ning kono iki wis komplit. Heeh. Gareng Petruk Bagong kari golek Semar, arep dan Semar apa kuwi? Semar kuwi wis ana dhewe sing lakoni. Oh. Mula jenenge Semar iki saka tembung semare. Semare. Eh semare wis sumeleh penggalih mati kuwi mantun saking ebah pribadi. Jane wis pinter lho kok ora budal dhewe kowe. Aku. Lho, nek perkara mati ki wong ki kabeh mesti nglakoni. Nek kowe kon milih. Nggih. Mati dhisik apa mati keri? Keri. Keri sing buntel sapa? Ayo. Ayo jawab. Kowe ora entuk ya mati ngligo ngono ora entuk. Ngligo ki ora nglampi mati keri apa mati dhisik? Mati sik, ora nang buntel. Piye? Mati sik. Wis gak budal, ora apa-apa wong mumpung kesempatane akeh mlaku nang ngarep nabrak tangki wis selesai. Lah aku le arep budal rono piye jare koordinatore kowe? Aku koordinator ku ora nglakoni, mung nyawang. Engko dit banyu ki pira aku sing ngetung. Ana koordinator ketung dit banyu. Aku ki ora ono mati wong koordinator ya akal-akalmu kuwi. Ate no yang budal dhewe wedi kok. Ayo bojone dijak. Bener kuwi. Bener Pak Dhe. Heeh. Men kaya ngiring manten. Kok bae ora ngiring manten. Ana kancane kon budal karo bojone kok kaya ngiring manten. Mas iki budal ning Mekah ne. Wah ora, lambemu karo atimu ora padha. Iya pancene. Eh. Ora lho tenan, awake dhewe iki dagelan tuwek, aja grembug mati. Sik to, kok awake dhewe iki ndase ning ndi kok awake dhewe? Apa dadi nek raup ngampiri ndase sik ngono apa piye? Wong awake dhewe ndase dhewe sikile dhewe kan. Mbok sik omongi sing tuminah, apa tuminah? Masuk akal. Maksudku awake dhewe sak ndase. Lah tangane. Tak tangane barang. Lah kowe nek ndas ora ana tangane nek arep raup ya arep raup nganggo sikil. Ayo wis ngono kae lah. Aku malah ngerti aku ora budal iki ngene iki. Ora budal piye wong wis sah seminggu sak kepungkur kae kok. Ora budal tak hukum. Ha kowe iki ora sing jenenge menungsa sing ngandhane kaya ngono, sing jenenge garengi sing endi? Kok kowe diundang kok. Ha iki gareng. Sik endi? Iki kuwi dodo. Iki apik iki. Sore mau sak durunge Pak Dimarwoto munggah ketok keminter kowe saiki coba saiki pinter ae. Iki gareng. Irung. Lah gareng iki ndi? Ah sing temoto saiki dalam era globalisasi. Iki kudu titik ngerti karo tuntas sing perkara. Ah iki. Kok kene kowe? Kene arep ngerti jenenge gareng. Ha. Kono. Kowe mlaku rono. Mlaku. Reng. Apa? Lah iki gareng. Iya. Iki iki gareng. Iya bener. Gareng iki gareng. Marwoto ki ndi? Heh?
Marwoto ki ndi? Aja ngrasani Marwoto. Lho, lha sebabe? Mergo taun ngarep kuwi calon gubernur Jawa Tengah. Kuwi Ganjar Marwoto. Ganjar Pranowo. Oh, Pranowo. Wow, kowe kok iki aku takon Marwoto ki sing ndi ngono lho. Oke. Marwoto kuwi oke bentuke. Ono ABCD ta? Ora. Marwoto tembung wanta. Marwoto tembung sing di sarojo apa Marwoto tembung intar. Iki sastra lho, iki sastra dhuwur iki. Sastra Marwoto. Ora, sastra iki tegese iki men kabudayane dhewe kudu diuri-uri. Sing tak golek iki Marwoto ora sastra. Marwoto sing apa tak goleki? Marwoto apa mau? Wanta. Wanta. Heeh. Kuwi piye? Marwoto wanta kuwi Marwoto kuwi wanta. Yo, Marwoto sing mantah kuwi Marwoto. Ya wis guru ngono tok kuwi. Lah kuwi njaluk sing piye? Mung werna kok. Wantah ki Marwoto. Terus entar sing krama? Krama? Sing krama kuwi Marwoto kuwi tegese gunung. Dian. Ora waras kok edan ora dundang rene. Aku iki karo kancane nyambut gawe malah edan-edanke kok. Ora lho kok jebule Marwoto iki kok artine apik apa mau bedor? Gunung. Gunung apa bedor? Iki mah semeni remi bedor. Wis iki cetot 303 kuwi kulino main kuwi mutar. Wis iki kowe garim njaluk kuwi 3 taun reng dadi nek pancen kowe seneng karo bedor karo gunung, iki neng Polres njaluk kiriman apa? Mumpung Pak Kapolres lenggah. Lenggah Pak Aris Anji lenggah. Malah peh Kapolres e kancamu terus aku arep mbok hukumke. Kuwi juniorku. Wah. Kok juniormu ki apa kaya tau neng Akpol? Kuwi iki nyepeleke. Akpol Semarang gonamu ku. Anakku loro neng kono. Melu neng Akpol kuliah neng kono. Sekolah kabeh. Ora yo ndagel kaya aku ngene iki. Walah kere-kere. Nah, kowe males ngunekke dan sik ngunekke kere, kowe ndongake kanca elek meneh kowe lho. Jare kowe mau mbok rukun guyub sing nyawiji. Nyawiji karo kanyane. Lah wong kowe ngomongmu anakmu. Aku kowe ngunekke kere. Aku aja nyepelekke kere. Ngopo? Ah nek kesehatane kowe karo kere iki sing apik kere le. Apa kere iki kudu ditaeng Gusti po? Kosek to. Ayo sik. Padha-padha titahing Gusti kok perkara kesehatan kok kalah karo kiri iki apa? Lho saiki sing jenenge kowe bar mangan rujak, kowe njur ngombe es jeruk, engko njur mangan bakso, wetengmu remuk. Sing jenenge kiri iki entuk bakmi ya bakmi, entuk bakmu ya bakmu, entuk tapdae-tapdae, turu ora kemulan, ora dicokot lemut. Turu ora kaosan ora masuk angin. Ora masuk angin. Ora ono kok kere kerokan yo. Ora ono. Iki yen sing ngomong ora mantan kere ora iso lho ngene iki. Takoni. Lah. Gunung kok. Lho, takoni. Kuwi ndelikke apa wae? Ora iso. Ono jero-jerone mendem batang bakale mambu. Sing ngono tembung basa Arab ki nembungke. Apa? Mahmatu batin tundirhu al ayyam. Bener. Mbok tegese? Mbok. Lah kok bener? Lah apa are nyalahke wong aku ora ngerti tegese kok. Apapun yang kamu sembunyikan, sejarah akan membongkarnya. Ya. Apalagi jejak. Apa iki malah arep jejak meneh kan. Malah dungak nyel. Iki kanca apa penyakit to, Rek? Wis nek kere. Kere edan arep jejak sing slang. Aku tak golek wayangan liya wae ya. Wis, wis tenan. Kowe arep melu wayangan liya? Tak goleke. Ngendi? Dalange ampuh. Wis tenane melu Pak Narto Sabdo. Kuwi dalang favorit se-Indonesia. Maestro. Maestro. Ha maestro wong piyayine wis sumare sing ana kene mung patung wedok ya pun kok ndageli patung. Ayo kowe ning isore. Kowe durung tau ngrasake dadi kere. Neng isore menika Pak Narto Sabdo. Hei kae padheku lho. Oh, Sing niku padene niki. Oh, padene gareng e. Hei, cek tak takoni iki mau nggon wong entek apa? Tembung mbok krama terus sing terakhir apa? Intar. Marwoto ki apa? Intar kuwi pepindhan. Pepindhan. Pepindhan iki embone. Ah, padane mboten benten kejugrukan mukir. Madu
Mak aku ukir padha karo Marwoto. Madu sak Marwoto. Madu sak gunung. Oh. Mergo atine seneng ora iso matur dhewe lantaran nganggo wakil talanging basa talanging ngatur. Wah, edan ora. Edan meneh. Sesuk tak kayang dhewe kok kowe. Ya wis waras. Waras. Ngene iki jenenge ape. Apal. Cakepku ketak. Mbek kok dikletak. Ora, ketatap dhewe. Ya kan luar biasa, luar yo, biasa. Mula iki dongamu apa, Mas? Piye? Nggih. Piye, Mas? Hah? Dungane napa? Oh, dungane sik diendungake sik ya, Mas. Sabar, sabar. Dungane piye? Dungane wong ora sabar iki kepiye? Ayo, wong sabar iki kakesing Allah. Innallaha ma'asabirin. Iya. Innallaha ma'asabirin. Dadi wong sabar iki kasing Allah. Amin. Ana dalang-dalang sing iso didolop kaya ngono kae. Tukunen.